asma Dalem Hyang Maha Luhur. Ing wanci enjing martosaken sih kawelasan dalem, lan ing wanci dalu kasetyan dalem. Mila sae caos pepuji konjo ing Gusti. Wong utama bakal subur kaya wit kurma, lan tuwuh ngrembaka kaya wit aras ing Libanon. Tinandur ana ing patalmaning Pangeran, tuwuh subur ana ing palataraning dalem. Mila sae caos pepuji konjo ing Gusti. Sanadyan wis tuwa isih bakal awa, lan tansah lestari seger lan ijo. Amrih kawartakna yen Pangeran iku jujur, lan katurakan ora tinamtu